Agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Inggih Kanjeng Ratu Jimat. Sepinten to bombong birawaning manah kula dene Paduka sampun kepareng ngirit para putra-putra Paduka. Kados mboten kirang prayoga anggen kula nenuntun jiwaning anak-anak kula para Pandhawa. Ingkang mekaten kula ugi ngaturaken panuwun dene sampun tinuntun jiwanipun yoga kula tumuju dhateng kautamen Penemban. Nuwun inggih menika sampun dados kewajiban kula. Bratasena kowe padha becik, Ngger? Ya Bapa Guru Turna, pamuji murahayu. Permadilan Kusira Puntadewa prayogakna ya, Ngger. Nuwun inggih Penemban. Kula nuwun sewu wangsul dhateng Paduka Kanjeng Ratu Kunti. Wonten kepareng ingkang kados pundi dene semengko rawuh Paduka? Nuwun inggih. Sewu kalepatan tadah wadana Penemban. Suwan kula tanpa paliwara ngantos damel kejoting penggalih. Mboten ngatosaken sabab menapa. Lajeng kepareng Paduka tumunten paringa dawuh. Wigatos sing sowan kula kejawi kula kepengin martuwi karaharjan jingandika ingkang angka kalih kula nedya ngaturaken panarimah ingkang tanpa upami. Dene Pandhawa sampun nami pinten-pinten kawruh agal miwah lembat saking Paduka Sang Maha Guru. Jaya kawijayan guna kasantikan kawruh kebatosan ngantos tumugi nggayuh sampurning loya Panemban. Kula mboten saged ngaturaken pisungsung menapa-menapa kejawi namung ngatur panuwun ingkang tanpa pepindhan kanthi pamuji mugi-mugi kesaenan jingandika wau pikantuk piwales ingkang matikel-tikel saking wilasan ingkang maha wenang Penemban. Somolole somanti mleh guduk manyor-manyor. Kanjeng Ratu Kunti, kula wonten dawuh. Ngaturaken dawah sami-sami kewajar sedaya kala wau tetela sampun dados jejiban kula. Jejering guru kula mboten badhe pilih kasih, kula mboten badhe mban cindhe mban siladan. Sedaya para putra, sedaya para murid, sedaya para siswa kula gula wentah sak sae-saenipun murih sagetipun pinter. Namung sejatosipun sedaya kala wau jebul namung gumantung dhateng muridipun piyambak. Najan kula wulang kados menapa menawi piyambakipun boten migatosaken lan boten nindakaken wulanging guru, inggih boten badhe saged tumanja menapa-menapa. Ingkang menika Kanjeng Ratu, kula namung sakdermi dados lelantaran nenuntun dhateng para putra-putra Paduka Pandhawa. Dene dumados ing gegayuhan muhung gumantung dhateng tetekuning para putra siswa anggenipun sami ajar sami sinau wonten ing paguron Sokalima. Kula nuwun inggih malah sowan kula ngriki dinten menika kula kepengin badhe ngestreni lan badhe mengestoni anak kula Pandhawa anggenipun badhe nderek ngayahi pendadaran Penemban. Ingkang boten dangu malih jingandika badhe ngawontenaken pandadaring para putra siswa Penemban. Oh inggih. Kula nderek bingah dene Paduka Sang Dewi kepareng badhe nyengkuyung mengestoni dhateng para putra-putra. Namung mugi ndatosna ing kawuningan. Pendadaraning para putra siswa menika mangke namung mujudaken gladi resik. Wigatos badhe kula kangge nitik sepinten wae kesagetanipun para putra siswa setunggalipun. Mila mboten kula namekaken tetandingan. Nanging namung pendadaran kewala. Nuwun inggih. Bratasena, Durna Guru napa? Kowe klebu muridku sing tak tresnani, Ngger. Mula tak jaluk terusna nggonmu nindakake kabeh piwulangku aja nganti kendho tekadmu. Aja nganti nglokro sedyamu, Bratasena. Ya ngestokke dawuhe Bapa Guru Durna. Muga-muga aku bisa kasempatan jroning pendadaran iki. Janaka kula wonten dawuh Penemban. Kowe yang ngono, mumpung kowe isih enom, isih amba jangkahmu, isih adoh laku jantramu. Gunakna wektu sing saapi-apike
Isen ana wektu nomu kanthi sengkutmu ditambahing pangerti gayuh puwing kawruh. Perlune besok yen to kowe wis jumeneng dadi satriyaning praja, mengkone wis ora kuciwa ing samubarang. Jalaran cara-carane wong lelungan mono sangune wis pepak, sangune wis jangkep. Inggih ngestaken dawuh Bapa Guru. Pawitane wong meguru mono mung ana 5. Inggih kados pundi? 1. Gemi marang piwulanging guru. Ingkang angka 2 ngestokke dawuhing guru. Ping 3 nyingkiri pepacoh. Kaping 4 aja bombong nek dialem, aja serik nek diwada. Inggih. Kanepe kaping 5 aja iren-meren marang sak pepadaning murid. Kuwi pawitane wong Purwita. Permadi inggih ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan, Bapak. Kanjeng Ratu Kunthi, kula wonten dawuh Penemban. Gandeng sampun dungkap titi mangsa pendadaran kawiwitan mila kula suwanggaaken anggen Paduka badhe paring pangestu dhateng para putra Paduka. Inggih Penemban, mboten langkung kula daya-daya badhe nyuwun pangestunipun Penemban Kumbayana mugi-mugi anak-anak kula saged manggih jaya Penemban. Sesaking kono magawe kelar ora nang kono gawe kelar Mboten langkung kula manggarek memuji dhateng pangawasan Gusti Ing Maha Nasa. Mugi-mugi anak-anak kula para Pandhawa tansah manggih karahayon Sang Ratu Cimat.
Anut lakune Kurawa ing ngoni patine Sang Bimanyu kena ing cidra tandya Sang Setyaki madhek ngambil sanjata sarusa mentang langkap gya pinanah Sirna marga layuan ning aronang anggono Kakang Penemban Durna aja kaget aku ingkang kewapta Kakang Penemban. Iya. Wah, tamuku kok ndelidir. Dek mau Kanjeng Ratu Kunti sak putrane saiki adicuni karo Raden Kurupati, Raden Dursasana. Pancen tak titeni janji wayah unggah-unggahan murid kene iki mesti akeh guru sing nampa daya. Katuran kasugengan rawuh Adyarya. Iya Kakang Penemban taklimku katur. Iya tak tampa tiba padha-padha. Anak Mas Raden Kurupati Samira Harja nggih. Inggih Bapa Penemban. Niskala sowan kula manggih harahayu mboten langkung. Pangabektinipun ingkang putra mugi kunjuk wonten ngarsa jengandika Bapa Guru Durna. Oh inggih kula tampi nggih. Dursasana padha becik. Inggih Bapa. Mboten langkung pangabekti kula kadula. Iya nggih Dursasana tak tampa. Dyarya apa Kakang Penemban? Janur gunung kadingaren bareni bakal tumapak ing pendadaran putra siswa Sukalima. Siadi rawuh mrene ana wigati apa, Di? Kakang Penemban. Sowanku mrene iki ingkang sepisan kepengin mertui karaharjane Kakang Durna sak kulawarga. Dening kang angka loro sowanku iki dapur mundi dawuh timbalan ingkang sinuwun ngestina Kakang Prabu Dastarata. Kinen maringake tandha tarima kasih marang panjenengan. Wakne Gondel wis kepareng gula wentah lahir batine anak-anak Kurawa. Lan dina iki ingkang sinuwun kepareng paring pangestu marang pendadaring para putra siswa, muga-muga lulus niring sambekala ya Kakang. Waduh. Beja kemayangan uripku dene entuk nugraha puja pangestu saka ingkang sinuwun Prabu Dastarata. Ora liwat aku uga ngaturake panuwun marang panjenengane ya, Di. Iya Kakang. Mengko bakal tak aturake. Kejaba saka kuwi wakne sowanku mrene iki ndikake maringake ganjaran wujud Mas Picis Raja Brana. Serasran judang cacah 100 ingkang isi rerampadan sak pepake kabeh mau peparing saka ingkang sinuwun diparingake marang Kakang Begawan Druna. Tampanen ya wakne. Adalah. Pancene ngono mbok ya wis ora susah dadak nganggo kaya ngono barang. Kok dadak nggawa oleh-oleh barang. Mengko deloke sing padha ora ngerti mundak diarani aku iki guru sing kokean milik. Mengko sak temene Durna madeg dadi guru iki mung mligi netepi wajib, Di. Kewajibanku mung minterke murid, yen muridku wis pinter ya wis. Perkara panguripanku wis ana sing menggalih dhewe. Ya kuwi Kakang Begawan Bisma. Sebab aku nggula wentah para putra siswa Pandhawa karo Kurawa iki awit saka pamundhute sedulurku tunggal guru, ya kuwi Kakang Begawan Dewabrata. Mula prayogane jodang-jodang ingkang isi panganan, rampadan lan busana ingkang dientah kuwi gawanen bali ya, Di. Mengko ndak ngelek-eleki jenengku ya, Di. Kakang Penemban, piye, Di? Mbaya ora susah nulak rejeki.
Pisungsung iki mau kabeh mung mujudake rasa panarimane kang sinuwun marang panjenengan. Saka bunga-bungahe dene putra-putrane wis tok wulang ngaji Jaya Kawijayan nganti padha pinter. Iki ora mengku surasa apa-apa mung kejaba tandha tresna. Mula aja ditulak ya Kakang, ndak gelo penggali ingkang sinuwun. Ngono dicuni. Iya Kakang Penemban. Ya nek pancen ngono sing dikesakake ingkang sinuwun, aku mung sak derma nampa. Ning wanti-wanti welingku ya Di, bab iki aja dibiwarake menyang sapa wae. Mengko mundak disenggo, aku iki guru sing seneng nampa reruba. Aja kuwatir bab iki kabeh wis aku. Ora ana wong kang padha ngerti kejaba mung kula warga dhewe ya Kakang. Ya mung ngene Kakang Penemban. Jroning pendadaran iki mengko nek bisa anakmu lulusna. Perlune dimen aja nglingsemi Kakang Prabu Destarata. Piye Kakang? Aku wis krasa wit mau aku. Mula kok nggawa gejang diwadahi bronjong mesti sugih milik kowe sing kuwi. Lah eneng kene iki lho di sing aku ora seneng ana kene iki. Jebul tinemune reruba bondo donya iki mung arep nggo jontret atiku supaya nglulusake para Kurawa. Wah, cuni. Kowe kuwi jenenge ora murni, ora mulus. Si Adi kuwi rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Ngajari aku supaya tumindak kang ora jujur. Ngerti ya sing kuni. Suwijining guru mono wis mangan sumpah, yen mulang ya kudu adil. Yen menehi biji menyang para siswane ya kudu sing sakmestine. Murid sing sregep lan gathekan kudu dibiji dhuwur. Dene sing keset tur dasare nyepelekke menyang dawing guru kudu diwenehi biji sing sithik. Sing lulus ya kudu tak lulusake, dene sing durung lulus kudu mbaleni. Kuwi jenenge adil. Dadi ora kena kok njur merga kok wenehi pisungsung reruba warna-warna, pancene ora lulus terus tak lulusake. Kuwi ora kena ya, Di. Aku moh yen kok ajari sing lar saka adeking kautaman lan kejujuran. Wakne, piye? Kabeh dawuhmu mau pancen bener. Ning si Kakang kuwi kudu eling. Elinga yen kowe kuwi guru, ning nadyan to guru nanging rak ya menungsa. Menungsa kuwi butuh sandang pangan, butuh penguripan. Pedah apa ngrungkepi kautaman nek uripe kurang. Sing dirembug guru kuwi mung kautaman karo kautaman. Ning endi to nyatane jagat iki sing utama sing kepiye? Luwih becik rada menceng sithik ning cukup samubarange. Omah gedhe duit akeh mangan enak nyandang wutuh awake waras bojone ayu. Ya bola-bali gunemanke nek karo mekelar. Sing mbok rembug kok mung perkara kadonyan dicuni. Wah sing ngene Di. Perkara aku mbok paringi redana, ruba, mangsa bodho, kuwi karepmu dudu karepku. Ning perkara pendadaran iki mengko aku tetep ngadeg jejeg dadi guru sejati. Sing tak anggap lulus bakal tak lulusake kosok baline. Sing durung gaduk kabisane bakal tak dawuhi mbaleni sinau setahun meneh. Ewa dene bab iki gawe gelaning atimu ya mangsa bodho. Aku ora bakal kenggo dening pekewo, ora niat kembo dening pamiluta. Malah aku meling marang si Adi, nggonmu nggula wentah anak-anakmu para sata Kurawa. Aja kok lambari watak selingkuh lan demen metenah, ngrenah cilik lara gedhe tekaning pati. Ngelingono, Kurawa mono ibarate dluwang putih, mung gumantung sing nulisi. Nek ditulisi sing becik surasane apik diwaca penak. Ning Kurawa ku upama dluwang putih, mbok orek-orek, mbok tulisi surasane elek, mula sing maca kuwi bunek ngono. Ya wis sak karepmu nggonmu ngendika bakune tekaku mrene mung masrahke anak-anakku Kurawa. Piye supaya jroning pendadaran mengko padha lulus. Lulus lan ora kuwi gumantung ana bocahe dhewe-dhewe lan pamerdi pambudidayane dhewe-dhewe.
Tak kira wis cukup semene tuturku daya-daya aku njaluk pamit tata-tata ngestreni pendadaran. Ora liwat amung pamujine Kakang Penemban Durna wae kang tak jaluk muga-muga nyembuh daya kekuatan marang anak. Susukeng kono magawe gelar Risang Pragara Gurnita Pangilat kiklat wastra panggeting Suwandana Kandha krendha paran baya paran Jasutya bawana geng jodha pangarep-arep sarjuning ratuna kang kawagasan Samala nemblek uduk manyar-manyar. Nggar anak-anakku siswaku Pandhawa ya Kurawa. Wonten dawuh. Wonten dawuh Penemban. Kabeh wae gedhe cilik tuwana ora ana sing tak arani mara gage pidhangetna wara-wara iki. Inggih. Sadurunge pendadaran diwiwiti perlu bakal tak undangake perkara pernaten ingkang kudu padha diestokake luwih dhisik. Surasaning pernaten ing antarane ya kuwi siji pendadaran iki dudu papan kanggo memungsuhan. Tak baleni sepisan maneh, pendadaran iki dudu papan kanggo memungsuhan. Ning mung mligi kanggo datar sepira asile nggone padha mbeguru. Inggih Penemban, inggih Penemban. Ingkang angka 2 kabeh diwenangake pamer kekuatan, pamer karosan, pamer kadigdayan, pamer keprigelan ulah gaman. Lan diwenangake gawe lara nanging ora kena gawe pati. Kena gawe lara ning ora kena gawe pati. Inggih. Krungu Kartomarma? Inggih, Penemban. Kowe ora tak elekke kowe njata siwong ngantek mudar kowe. Inggih. Ngerti ora kena gawe pati. Inggih, Penemban. Angka 3.
Sing diwenangake melu mlebu ning glanggang pendataran iki mung winates murid-murid paguron saka 5. Sing rumangsa dudu murid saka 5 ora kena mlebu nyang Blabarwaja. Inggih penemban. Ingkang angka 4. Yen ana kang pinuju pamer keprigelan ulah gekaman diwenangake gegladen perang tanding nanging mung kudu ijen padha ijen ora kenek keroyokan. Ngerti? Inggih penemban. Janaka ngerti? Inggih penemban. Bratasena? Ya, aku ngerti. Ingkang pungkasan, yen ngancana murid ingkang rajang mewaler iki bakal nampa pidana abot. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lirik gencanging alis risang mawe gandrung. Sabaran katuluwu ger moyak mayik. Terwaca dawuh Paduka Sang Maha Guru keparenga kula amiwiti. Ya, duga-duga sing prayitna padha ngati-ati kula. Anut laguning Kurawenguni. Oh. Matine sang Permadi kula wonten dawuh penemban. Jeneng sira murid kang tuhu setya bekti marang dawuh piwulanging Bapa Guru. Inggih. Kula nyuwun sabda tama tuwin timbuling lampah saged manggih jaya penemban. Ya ya, tak pangestoni kowe wong bagus. Saka pangleksanipun Bapa, najan akeh muridku kang padha tuhu sekti sudibya nanging pamawasing batinku kaya mung jeneng sira kulup. Aduh penemban, semanten kula wau labet saking pitedah Paduka Sang Maha Guru. Ya, tak pepuja tak sesuwun marang panguwasaning dat kang marwing dat supaya bisa lanang juwitmu nggih. Ngestaken dawuh penemban. Permadi. Wonten menapa Kakang Kartomarma ora sah basa? Ana ning glangganging pendadaran diwenangake aduta sing balung uleting kulit. Keparengipun Kakang Kartomarma. Ayo seblakno dadamu. Kartomarma apa Permadi sing jengkelang? Monggo kula dherekaken Kakang Kartomarma.
Hon. Ho. Ho. Hon. Wah. Hon. Wah. Ah. Wah. Wah. Hon. Wah. Ah. Wah. Wah. Hon. Wah. Hon. Wah. Wah. Hon. Wah. Wah. Wah dia. Permati. Wah. Hon. Wah. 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 Hon. Ah. Hon. Hon. Wah. Hon. Wah. Hon. Wah. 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 Yoi. Ha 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 ha.
Drayali pinantang Bratasena. Kakang Dursasana apa? Padha gedene, padha jake, padha rosane. Ngajak pirang taun. Ing kene margamu. Kowe ora doyan mangan waing dami ketiban tangane Dursasana. Jengkelang kuandamu Minggata. Aduh iyong. Tangyo. Kok sik. Aduh yo. Wah, asem pedhot kolorku. Lah ya. Didugang mak pret. Yo, awas kowe. Mungsuh Dursasana. Entek akalmu. Awas. Hoi. Hoi. Wah. Oh. Ambruk kowe. Hei! Hut! Cah sirahmu kowe. Hei, junjung kowe le. Wah. Wah, tambah lemu meneh. Wong benike ya wis bakoh lho. Kok iso mak blah. Oh. Sakit gedene nganti disangga. Ngono kok direwangi kon ngusung wong. Kowe guneman apa? Mangsa mudeng kowe enek wong kewirangan. Nek enjuk mak brol. Awas. Hut. Wah. Ha, hut. Wah. Lah yo ngono, kotak kok ora dipathoki. Nek tik ora apa-apa, nek dong brek ngene iki yo mencelat. Mangsane kok. Hut. Wah. Hut. Wah. Loh. Ayo maleso. Wah. But. Ora masalah. Wah. But. Ora apa-apa kok. Dursasana kok kene wae kok mati iki mati apa kowe? Wat. But. Yo. Aduh yo. Aduh yo. Aduh yo. Wah, rumangsane dikira wong mbiyeh-mbiyeh. Oh, aku ki nek karo Bapak Guru Durna ku diajari pencak ngene iki apa dikira aku ki wong sembarangan ciat. Wah. Wong lemu kok polane kaya ngono suwek neh engko. Lo. Bantara Raden Mas Pangeran Narya Citraksi. Lola kok mong trima mungsuh bayi-bayi kaya ngono menang gak kondang kalah kewirangan. Ayo nek perlu aja padha maju ijen barenga wong 5 maju bareng Puntadewa Bratasena Permadi kembar.
Tandingana iki Bandara Raden Mas Pangeran Harya Citraksi. Awas. Lagi ditelok. Tandange kok ngene iki genah nek kena dipercaya. Awas. Loh, lah kok kowe no? Ayo Kakang Citraksi bali yo, aja mungsuh aku. Wah! Piye dikira aku wedi? Tak tabok tugel sikilmu kowe mati, awas. Piye? Ora pas? Ki, rasakno tinjung kerat nyawamu. Ora bareng. Ora bareng ya men, sing penting oleh duit. Kok ngono kok njaluk laris. Ya men. Bocah Jawa iki. Bocah Jawa gelut karo aku. Mbok jiwit-jiwitan wae. Kok gelut kok pendadak saka liwa kok jiwit-jiwitan. Lah ora tau gelut oke. Tek kanggo oke. Kaya wektu lu ragu. Ora sah gelut wae ya Kakang. Weh gelut yo, gak gelut piye? Tak warai. Ora iso takep jojo kataran bau cengkah. Ya kaya cakil gak apa-apa. Yo, dikadek lho, tangane dipethetheke sik. Iki lho, iki ngene iki. Ya lho kene. Aku nek malang kerik keri. Malah kerik kok keri. Yo, ya ngono. Iki ditekuk nek guri. Ya ngono. Loro. Loro. Ya ngono. Ya. Ha, ngene iki gacewe kita tu tidak. Kita tu gedu. Lho, kowe begok rene ngono. Aku gede ya dak kowe begok. Tuh. Ya, ngono. Balik piye ngono. Ya ngono. Re. Plak. Ya, terus tak tubruk kowe mundur. Ya, ngono. Iki kaya nek marahi wong Jepang kae. Ngono. Aku ora iso piye lho. Aku piye? Kowe aduh nyekel jasku. Engko aku disenani. Lho, nek gelut ki nyekel sirah ra apa-apa. Lah kowe dulurku tuwek. Gak nek malati kene lho cekel. Plek. Ya, plek ne. Oh. Ki lungguh dhuwur. Oh. Ayo ditempiling. Nempiling ki piye? Iki ki digegem tangane terus diwantemke sing sak biater-biatere kepluak ngono. Ya lara no. Ya gelut ki lara kok. Iya. Ku tak tempiling mati dening aku kowe. Wes. Sengit aku wonge. Penak golek rayap wae.
Nyata laruta sangking yudha sang guru kula yen tanang nudusa sang Sri yen tan hamutusa sang Sri banget panalmenipun Bapa Ngger dene wis padha wasis lan wis padha trampil lan prigel nggonmu padha andon yuda. Ih, ngaturaken panuwun kados pundi Penemban? Ya, Kurupati uga tak anggep wis bisa ngawekani jroning paprangan. Semono uga kowe Permadi ingkang nyata linuwih tangan mantep kaya wesi. Semanten kasagetan ingkang tumamengkeng putra Pundanan Jaya Penemban sak mengko bakal tak datal ing ngreh kridaning jemparing keparengipun ana pepetan manuk emprit kang tak pasang ana ing wit panan nggih ya Pandhawa ya Kura padha manao sing tak anggep lulus sing bisa natas mripating peksi nganti bolong melompong mongko manuke ora pecah mekaten Penemban ya tindakno nggih nyuwun pangestu Bapak nyuwun pangestu Bapak. Apik tenan wih. Panahku jaya. Iki panahe sapa iki? Tek ming cilik. Kurupati, kula Bapa. Mung bisa nates suwiwine manuk ora bisa kena mripate. Waduh, Penemban kula dereng lulus. Durung. Kartomarma, Kula wonten dawuh, Penemban. coba sawangen dhewe. Jemparingmu kliwat. Waduh, ginggilen Bapa. Ya. Ya kula jos puji Bapak, ora caturan. Tekan wae ora kok. Go jajan mawon go. Urung aso kok wis jajan. Permadi tindakno nggih. Luruh jet miko ing tanduk sasolae tansah aman tesi.
Musti senjata tinumpangake kendhenging langkap. Gumrit pinarik nganti kaya putung-putunga gendhewane. Sinartan megang napas lan ubus pangincenging pramana jati wis mindeng. Jumepret lumepas kang panah kaya kilat. Tumama kang pepetan peksi bolong ratas netrane bablas panahe. Anakku Janaka. Arjuna. Ya pancen bosah wasis Mas Kitenges. Sasedyamu kasembatan sak polahmu tansah dadi kawigaten, Nger Arjuna. Ngaturaken panuwun kadipundi Penemban. Lagi ditonton nggonmu ngembat jemparing wae wis beda karo kanca-kancamu. Wis ketok luwes, wis ketok trampilan prigel. Nek kanca ruwangmu padha manah kae mung sarwa agan, nanging yen kowe dadak nganggo meminta sih nugraning Sang Lata Waludya sinartan megeng napas lan ubus, aku ngerti kok, Nggih. Inggih Penemban menika piwucal paduka. Ya kaya ngono kuwi piwulangipun Bapa. Nyatane ratas pepetan manuk bolong mlompong mripate bablas panahmu. Inggih Penemban saka bunga-bungipun Bapa. Ya mung sira ingkang bisa nuju prana. Sumbaga Wiratama pak paringi bebungah. Ora ning kowe prigel jemparing tak wenehi panah ingkang dapure. Mawa ira-iraning peksi ingkang ngemut keris jenenge Kyai Harda Dedali. Tampanana Permadi. Ridumawur mangawur-wurahan tengaraning ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butulawar pandriting burung gesti. Wela dalah jagat wasisaning Bathara Wayah Bathara jagat. Lah kok dadi ngira-mirami tempen satriya iki. Tiwas budalku saka negara Petha Pralaya mruput. Aku mung kepengin ngerti kondang ngumandange putra-putra siswa paguron Sokalima jarine kawentar padha sekti mandraguna. Tibaning padha bareng aku muningani pribadi ana sela-selaning wong nonton jebul mung semono kadigdayaning putra siswa paguron Sokalima. Lho ing atase mung olah jemparing kaya ngono wae kok antuk bebungah. Permadi. Jagat wasisaning Bathara. Permadi. Dasar kepara nyata kowe wis weruh karo aku. Kowe sapa? Ya.
Aku ngerti mergo aku nonton wiwit mau. Ditepungake wae aku putra ratu cilik saka negara Petha Pralaya, anake Kusir negara Ngastina. Putraning Rama Prabu Adirata jenengku Surya Putra ya Suryatmaja. Ana parigawe apa gathuk wimbamu? Lumebu ning blabaring pendadaran putra siswa saka lima. Iya. Persajan wae gelo atiku. Gelo perkara apa? Lho, ing atase kondange mbrebeki jagat putra siswane Sang Maha Guru Durna kuwi dumadi saka putraning Nalendra. Nanging jebul tinemune kok mung semono kadigdayane. Sumbarmu kaya gluduk karepmu apa? Lho, ing atase mung manah pepetan manuk mongko kuwi barang mati. Ditangsangake ana wit kendayaan banjur dipanah bisa bolong mripate, mengkono wae kok entuk bebungah pusaka ampuh. Wong liyan bebrayan ora kena cawe-cawe perkara iki. Kuwi dudu putra siswa paguron saka lima. Nadyan aku dudu murid saka lima nanging aku ora trima. Aku rumangsa ke bawah negara Ngastina yen to duweni gusti lan pangeran-pangeranku kang mung semono kepinterane, aku cuwa, aku gelo. Eba kaya ngapa bakal rusak ing jagat Ngastina besok yen dicekel dening satriya-satriya kang kaya kowe mung semono kepinteramu. Ngaturake panuwun kuwi bisa mbrongot atiku. Karep ngopo Surya Putra? Aku minangka wong cilik gelem ngakoni kasekten lan keluwihane putra siswane Begawan Durna sing jenenge Permadi yen kowe bisa ngembari Surya Putra ing bab ulah kridaning panah. Kowe ngajak panah napa? Yen mung manah pepetan manuk kuwi barang mati tinemu lumrah. Ayo. Yen wani panan manuk mabur yen kena hak guroni. Mripatmu weruh apa Surya Putra? Kowe bisa. Ning aku ora gumun. Karepmu apa? Kowe manah sak lumrahe wong manah. Yen mung manah manuk mabur, aku karo mungkur wae bisa. Kowe ngandel? Wong ora duwe isin. Ora susah pamer kasekten lan kluwihan ana ngarepku. Pancen tak jarak. Kuwi wae durung.
Durung rega rasane ngatiku yen to durung tangkep jaja kantaran bau karo kowe. Sak gendhingmu tak laden Surya Putra. Suryatmaja pasuryane ora siwah sarambut karo Arjuna. Ya kene Prabu Kunthi. Kalunge gambar Surya ndadani Surya Putra. Oh. Prabu Kunthi.
yayah sinamber gelap Dyasira Sang Kunti Nalibrata dupi mulat citranira Sang Karna Basusena tangkep jaja mewah ingkang putra kinasih nenggiri Sang Arjuna persasat jambe sinigar tambuh-tambuh sotaning galih anggendong Tyas Wigena pangangen-angening batos sembut palampan ingkang wis kawuri nglangut paguting paningal datan rinaos brol kanang loh yayah tangkis dadal tansah gumuna musik jejabang ingkang masih abang winadan kendhaga linarung ing benawi kanggo halerap-lerap gumaledhek kanang toya benawi ingkang nalika samana deng bena dadya tambuh indriya kaya rinujit miwah ginubah jejantunging Sang Agung Ratu Jimadewi Kunti Nalibrata Babu Kunti Yogini Anakku Ger Arjuna kowe aja gelut kowe aja padu karo Surya Putra kabar kowe mong anak kusir mula raneh ora nggih tata krama ninggal wataking Subasita jenengmu sapa nami kula Surya Putra cenanangan ora duwe aturan kowe sing dinwenehake ana ing paguron Sokalima ki mung putra-putra siswa kang dumadi saka Pandhawa lan Kurawa liyane kuwi ora kena mlebu ing labar kawajangan jenengan ayo lunga ora lunga tak sokke dadi werjet cacing wis Surya Putra